kita bangun karo ngrungokke tasakharu fa inna fis sahuri barokah. Atine mak gregel gitu. Wonten cilik-cilik muter kampung do nggawe sahur gitu. Sahur ora sahur sak karepmu. Sahur ora sahur sak karepmu, sing penting aku wis buka kowe sahur ora sahur sak karepmu. Lha metu wong mau dasar cah cilik nggawe sahur ora ikhlas. Tapi ngangeni gitu. Siangnya juga menyenangkan, sorenya menyenangkan, sore do kumpul ning masjid anak-anak kita berbagi sama mereka nggih sing jenenge nasi bungkus gorengan wonten bubur wonten macam-macam gitu kok ya ora eman kan berarti jenengan kan sudah baik pada saat Ramadan gitu mergo napa setan do dibelenggu wektu niku nah saniki setane wis ucul neh kok lah mulane ana sing kontak lah wingi kae pas poso kok ya isih ana sing do maksiat ya padahal setane dibelenggu. Nah, bae setan ora dibelenggu. Sapa kowe? Aku ya bener aja. Lo ada suami itu yang selingkuh kemudian istrinya itu ngonangi. Terus akhirnya sing lanang kan jaluk ngapura gitu. Nah, maaf ya Bu, aku lagi khilaf. Setan iki marai nek bodo aku ngono kuwi. Lah padahal setane kan dibelenggu gitu. Iki setane somo aku meneh. Mergo setane rak ngomong apa-apa. Kelakuane dhewe tapi ngadolke sapa? Setan. Mulane setan iku jane nek nggodha, kok wonge wis nurut maksiat, setan iku melayu. Karo muni ngeten, inni akhafullaha rabbal alamin. Aku jane yo wedi karo Gusti Allah, melayu. Wedi tapi ndelul durhaka. Mergo napa setan niku asline dosane niku siji, menika merasa dirinya lebih hebat daripada Nabi Adam. Ketika ada orang merasa dirinya lebih hebat dari orang lain, maka dia sifatnya seperti setan. Setan tapi rasa mantan kula. Seperti setan. Iya, lha niki mulane pokoke dosa sing gedhe sing ora ana ampunane siji syirik, nomor loro nek gelem do tobat rak bakal mlebu surga. Nggih menika layat khulul jannata mangkana fi qalbihi mithqala dzarratin min kibrin. Tidak akan masuk surga orang yang dalam hatinya masih ada sifat takabur sombong.